maring jalanan sukertaning bawana iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndrawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu? Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi terus. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku ane pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere. Kula menika namung Gedimbal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wili kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Ndrawati kuwi adikku lanang. Terus.